umpomo sliramu sekar melati aku kumbangi pasari umpomo sliramu margi wong manis pun kakang bakal lewati sinok jenli tangan lupu semono janji prasetya ning ati tansa cuman teleng netro saking trio itero sak jagat royo ngelikono ukir samudra norai dadi ati selawate kunjuk dhateng para lengga pirgadipun kunjuk keluarga ageng ingkang saking Padukuhan Patebon Desa Dadirejo Kecamatan Magerejo sedaya kemawon wilujeng dalu langkung-langkung kunjuk dhateng sedaya tangga tepalih ingkang sampun kersa paring pambiyantu kula pinangka susulih saking keluarga ingkang hamengku wigati namung ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Nalikane rohe ngendalu atiku lang-langan jero wong ayu nganti mati ora bakal lali laka lintang kelaku pepanggian kalian keluarga geng campur sari mudo laras ingat mijil sakit telatah desa dekat kecamatan Padukota ingat dipun pangarsani panjipun bopo Sudarsono Kidalang Anom Munarto nggih wilujeng dalu suwun sanget krawanipun ingkang sampun kersa maringi donga saha pangestu sinek sen lintang elukku semono janji prasetya ing ati cuma teleng netro
rinangsa rasa rasane atriya amitra sajagat raya ngelingono lamelaman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lita namung hangaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian campur sari mudo laras sedaya waragana monggo diderekke Jajeng Luna Atik Jayan Jajeng Yeni Galah Adimas Supri Duwun, duwun, kula duwun.
ngaturi kawulujengan soho karaharjan. Wilujeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bagyo mulyo. Pepanggihan kalian keluarga ageng campur sari mundur laras. Engkang mijil saking telatah desa Dengkek, kecamatan Pati Kota, Kadipaten Pati Bumi Minatani. Engkang dipun pangarsani panjenengan Bapak Sudartono, kepala desa Dengkek. Daladipun gula wentah panjenengan Bapak Parji Noto Carito. Ingkang pinaka pemasaran nun inggih Kang Mas Hadi Suripto. Kaleres wonten ing dinten Jumat Legi, surya kaping 6 ing wulan Mei warsa 2016. Keluarga ageng campur sari mudo laras tinimbalan panjenengan Bapak Sudoyo Ibu Jasmi ingkang mapan pinarapi dalem wonten tlatah Pedukuhan Patembon Desa Dadirejo Kecamatan Magurjo Kadipaten Pati wonten ing adicara Wali Matul Urus utawi adicara tasyukuran pernikahan. Ewan dene keluarga geng campur sari mudo laras dalu punika mangkarya sareng kalian Kuncoro Audio System mijil saking Jedak Langendarjo Magurjo Pati. Dipun gesangaken keluarga geng Rema Production Shooting VCD and DVD mijil saking Gempol Sari Gabus. Dalu punika badhe nglipur panggalih panjenengan sami mirengganipun kunjuk dhumateng sedaya tamu undangan. Ewondene langkung rumiyin kawula hangatur kawilujengan kunjuk dhumateng risang pengantin Saripin. Nun inggih diah kusumeneng ayu Dian Ratnasari putra panjenengan Bapak Sudoyo Ibu Jasmi mijil saking tlatah Tebon Dadirjo Magorjo dalah Adi Mas Bagus Jasmadi putra panjenengan Bapak Suraji mijil saking Lundo Kecamatan Jaket. Ewadene ijabipun sampun kalaksanaken kalawa enjang tabu songo wedal nuswantoro piring pilet kati selamat wilujeng boten-boten alangan setunggal punopo-punopo mugiyo risang pengantin kekalih dadoso keluarga ingkang langgeng ing sak lami-laminipun ing mriki keluarga ageng campur sari didherekake para kadang waragana Ati Ayu Wijayanti ingkang mijil saking ereng-erengipun Parden Gunung Rowo Luna Arsita ingkang mijil saking Kita Jati Todanan Blora Yeni Antika mijil saking Kita Pati. Ewon dene kawula ingkang pinangka pambyawara Temok F. Hasibuan mijil cetak Magurjo Pati. Saking kawula pribadi dalah keluarga geng campur sari mudo laras namung ngaturaken wilujeng dalu sugeng pinarak ingkang sekeco kanthi mardika mardikaning penggalih ugi kalian hamir sani campur sari mudo laras pramila monggo sami sesanti sepisan merdeka tetep merdeka ing sak lami laminipun rahayu ingkang sami pinanggih widodo nirhing sami kono nuwun nuwun kula nuwun. Thank you.
Yeah.
Salajengipun monggo diderek ingkang mijil saking tratah kita Jati Todanan Blora. Diajeng Luna Arsita sesarengan kalian Campur Sari Mudo Laras. Campur Sari Mudo Laras. Sepote ya penak tenan lho Kang Mas. Kandhani kok ya. Sepotipun eco. Lah mulane penak tur eco. Lagi nyuwun sewu kala Mas. Pripun? Ngantuk napa pripun? Ngantuk. Oh heeh. Ya ora apa-apa kok Mas ya. Kala-kala istirahat. Ah ya ngono. Anggih kawula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, Bapak saya Ibu tamu undangan. Niki wonten dalemipun Bapak sinten nggih Kang Mas? Pin dalemipun Bapak Sundoyo niki. Bapak Sundoyo. Nggih, lenggah binarak wonten ing. Engkang pundi nggih? Pedukuhan Patebon. Anje piyantunipun anje. Lah, la nggih ya binarakipun wonten. Wonten mriku. Oh nggih, mboten menapa tapi Kang pinangka pemasaran niko Mas Repto niku. Oh niku nggih. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak, mau dereng kula dhahar lho. Ngapunten. Lah pripun nggih? Keteke ya rada-rada ngeten nggih. Nggih niki acaranipun Wali Matul Urus. Nggih. Nggih ndongaaken minangkatan kekalih mugi-mugi dadosaken keluarga samawah sakinah mawaddah warahmah. Cepet-cepet dikasih momongan ngaten nggih. Nggih. Nah, nggih samangke sesarengan mudha laras katuran ingkang mat mekaten nggih. Mat-matan rumiyin. Lah nggih mat. Pak Guru ngersake napa non jalo nggih kok. Oh monggo nderek mangke-mangke mawon nggih. Nderek rumiyin. Nek kono jawu perangan angka setunggal kaaturan ingkang nyemek-nyemek rumiyin. Nyemek-nyemek. Ketok nek nyemek nggih penak lho Pak niki kandhen. Mangke perangan kalih utawi perangan salajengipun saged ngemek kok ngemek-ngemek. Jenengan niku kok ya. Saged ingkang radiran. Lah mekaten. Kok ngemek-ngemek jenengan. Ya kala kaya tukang syutinge iki Mas Bito. Nggih niki katuran imbang ana katresnanku Kang Mas. Cocok. Saben dino mengalamun angen-angen marang Kang Mas. Mas
Tresna kura bisa Morsari Katur dumateng sedaya tamu undangan Bapak saha Ibu Mudhal laras campur sari pun radi lah mulane landung lah nggih penak nek landung lho ya panjenengan nek rempeng kang landung lha nggih to landung yuswanipun lah mekaten ugi landung swantenipun ugi sanes-sanesipun ngoten nggih monggo kang mas katresnanku Maringi kapitan dosan Tumadak campur sari Udo
jare kalau wau bakso mawon rong mangkok. Oh, ngoten nggih. Wonten ingkang tambah mawon. Tambah. Dari rames. Layak men ngoten Mas, ketoke rancak banget. Telung piring. Ije tanduk ya Mas. Aji sik tanduk. Kandhani kok. Milak nggih landung samudra ya Ibu. Nggih. Pengen dobel. Lila Lita dereke ingkang mijil saking ereng-erengipun Parden Gunung Rowo dajeng Ati Ayu Wijayanti sesarengan kalian campur sari mudo laras. Mingkat
cengkok e, cengkok kidul ya. Cengkok bletek. Kang Etu Prapning. Ah, cancel, cancel ya. Mereka tarito pagar tining ngelmu luhur. Perkara cengkok bletek mau po. Jadi kejegur-jegur dewe aku malah. Mula aja sambung. Lah kok ngaku-ngaku mung bletek lho ya. Mula aja sambung. Nek bletek niku piring ngalor. Lah nggih. Ning ngidul iku mboten bletek malih. Oh, ngoten. Wonten niku. Nggih. Kang tumrap ning tanah Jawa. Aku pancen